Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Ya, disepati. Ajaruk gebarut. Ditulungi Mas. Ya. Ayo Rene tak gandeng awas aduh jan ora weruh kok ngerti. Oh nggih matur suwun terima kasih iki nggo Mas Nanang. Oh diparingi adik alhamdulillah diparingi Iya. nggawa mic dhewe ora ya apik mic oh iya tak kei mic ya apa ngerti Iya. Sugeng dalu Mas Nanang. Nggih, sugeng dalu Kakang Mas Yusuf Ansor. Ayo tuwon jenengan to karo aku. Mboten, wong panjenengan niku dalang ingkang kondang kawentar tur bagus sae. Hubungane apa? Bagus ki napa weruh jenengan ki kok Semerep, wah kula mireng apa ngiwasi sabetane Mas Yusuf niku wau ngantos kemekel. jane weruh apa ora to kok ngiwasi. Jan dalange ganteng yogane ge ora kalah ganteng weh jan Mas. Bergas luar biasa. Nek sindene pripun Mas? Sindene. Sindene nggih wah jan cetar membahana nggih enten sing lemu, enten sing sedengan, enten sing kuru. Nek aku termasuk sing endi? Sik kula grayane riyen. Nah, aku sing termasuk sing kepiye? Wah nek jenengan ya panggah standar dadi setelan normal. Oh. Kok bener Mas? Nggih, saestu niku. Nggih. Nggih niku alhamdulillah saged pinanggihan malih kalian dulur lanang Kang Mas Yusuf. Nggih. Wah, Awis suwe kaya sauntara ora ketemu karo panjenengan kok. nggih wong tapi nggih mboten napa-napa mengke nek panggih liwat TikTok mawon nggih mboten napa-napa. Siap. TikToke napa Mas? Nggih naminipun TikTok kula akun kula namine Nanang Merem. Nggih saestu niku namine Nanang Merem. Oh nggih. Oh ya TikTokan to jenengan ki. Nggih. Ya sok lab. Nggih sering. Niku wau kula pas Mas Yusuf jejeran niku wau kula nggih lab niku wau. Nggih. Sekedap niku kula maca komenane tiang-tiang weh. Merem kok ya. Kok merem iso komen. Nggih. Ya Allah jan. Tembange anu Mas. Anu Nyanyi nembang. jenengan anu riyen urun donga kanggo warga Nggih masyarakat. saderengipun ngaturaken sembah nuwun dumateng warga masyarakat Sukorejo Duel Rejoso Nganjuk ingkang sampun nimbali Kang Mas Yusuf Ansor adalah sak kanca rombongan saking Gunung Kidul. Nggih. Mugi tansah pinaringan winengku ing karaharjan. Amin. Mugi-mugi sak bibaripun bersih desa ingkang dereng kagungan jodoh enggal pikantuk jodoh. Amin. Amin. Sing perawan pikantuk jodoh ingkang bagus. Amin. Muga-muga sing rondo nggih pikantuk jodoh ingkang duda ganteng. Amin ya Allah. Kados kula. Mboten saestu mboten. Cocok. Nek kula niku anu Mas Yusuf sak Pripun, Mas? ambakno sak anu kurang sak repes nek mboten Mbak Niken mboten pokoke. Wah iki. Di hati kula hanya ada Niken pokoknya. Ah tenane lho Mas. Saestu hanya ada dirimu lho sayangku. Mas, Dalam aja karo kuwi diapusi terus kok. Kok diapusi? Mboten. Kok tak ajari nek karo aku Mboten. telaten kok. tenang Dik Niken kok DM-an ya kita berdua DM-an sayang ya. Oh DM-an ki kepiye tulisan le ngetik? Lah ya bisa dong. Pinter kok ya piyai pinunjul ya Mas Nanang iki. Iya. Nggih mugi-mugi sak bibaripun bersih desa ingkang kagungan utang sing ngutangi nggih lali. Loh, Maksudnya lali niku akhirnya sing duwe ngiklasaken wis yo utangmu ora usah mbok saur mergo ya awakmu ya sik urung ana wis tak ikhlaske wae ngoten niku nggih wonten mawon to Mas. nggih. Wonten iki kanca-kanca nggih enten kok ngoten iki. Ya ampun to. Sing nyaron ki utange karo aku 700. Lah Sing ngendang kuwi wis mbuh pira kuwi. kula ningali ingkang gerong ingkang saking sinten namine niku apa kok piantune leh nggo anteng penggeronge jenengan. Mas Waloyo. Sing Mas Joko. Mas Jo sinten niku kok Jo Joko Waloyo. ngutuk. Mas Warjo niku ta? Oh Pak Parjo. Nggih, Mbah Parjo. Wah, kula nyuwun gembolane Mbah, mengke nyuwun pangestu Mbah nyuwun mangsukani gembolane Mbah Parjo kula ngapunten. Lah nggih, wong saestu. Monggo kuwi gembolane watu item iki. Kaya krasa apa ngembel watu hitam. Pokoke nek gembolane Mbah Parjo niku luar biasa nyacat kualat paribasana pinaku bendal binedil njundil ngoten. Wah.
Ilmune dhuwur. Ora tedas tapak palu Sisane grendo. Nggih. Tembange badhe ayang-ayang, Mas. Nggih, mengke kula ajenge duet riyen jam 12 mangke didamel medley mawon kados wau langsung bablas ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayangmu ning atiku lho Ken. Ya Allah. Mosok lho. Apik. Ora kuat lho Ken. Ketemu jodone tenan iki ning. Amin. Iya, ndah nek oleh sowenenge berkah kanggo aku musibah kanggo Niken. Nggih mboten. Ya nggih to. Wis to Mbak Niken, kok sampean goleki nomorku WA ning akun TikTok ning bio enek tenan. Kok WA-ne jenengan tak lebokke WA aku ya, tak WA ya. Ora sing lebokne aku dhewe wis ngono. Seneng aku wis kulino. Engko nek luput. Mboten pun pengalaman kok. Alhamdulillah. Nggih. Wes jan kula seri sing dembung sing cedhak kula teng celake kenong niku lek nggo anteng awake lek nggo di dhuwur. Jenengan kan sine seneng wedok apa lanang kok. Ya maksudnya niku ngepen ngono lho Ken. Bih. Wah aku iki sik normal kok ya. Janera maneh. Ndak ngeco. Gemes tenan aku nek karo dirimu. Ki nanti mimpi yang indah ketemu diriku sayang ya. Ketoke nek karo sing iki ora menyakiti ya. Wah aku enggak akan menyakitimu sayangku, aku enggak akan menyakitimu. Jangan khawatir, jangan khawatir. Oh iya. Nggih. Jam 12 riyen. Jam 12. Mengke didamel medley. Nggih Mas Nanang. Ya. Awas, hati-hati lho, Cok. Direne engko nek jlungup. Rada mundur, Mas. Rada mundur. Pun aman. Bersama niki napa Ansor Laras. Selaras. Nganjuk bergoyang.